wabarakatuh. Nami kula Lailia Putri Febrianti, nomor absen 22, kula saka kelas 9. Kula badhe mriki nyeritakake tentang legenda Danau Toba. Sawijining dina, petani mau lunga menyang kali ing cedhak omahe. Dheweke duwe gagasan golek iwak ing kali kanggo lawuh dina iki. Kanthi mung berbekal panggon iwak, pancing siji lan pakan. Dheweke nuli mangkat menyang kali. Sawise teka ing kali, dheweke langsung nguncalake pancinge. Saksuwene nunggu pancinge dipangan iwak, dheweke ndonga, "Duh Gusti, muga-muga kula saged angsal iwak akeh ing dina iki." Sementara waktu sakwise ndonga, pancing sing diuncale mau ketok obah-obah. Petani mau cepet-cepet ngarit pancinge. Petani kasebut seneng banget amarga dheweke oleh iwak sing gedhe banget. Sakwise sawetara waktu ndeleng iwak oleh mancing, dheweke kaget banget. Jebule iwak sing ditangkep mau bisa ngomong, "Tulung, aku aja dipangan Mas, ngeculno aku ing kali maneh." Bengok iwak kasebut. Tanpa akeh aton, iwak ditangkep mau dibaleki ing jero banyu maneh. Sawise balik ing jero banyu, petani kuwi tambah kaget amarga dumadake iwak tersebut ganti wujud dadi wong sing wedok wayu banget. Wong sing dadi iwak wong ayu banget niku ngomong, "Aja wedi Mas, aku ora bakal nglarani awakmu." Tembung sing iwak. "Sopo kowe iki sebenere? Kowe iku seekor iwak ta?" takon petani mau. Petani mau keweden, "Aku iki putri sing dikutuk amarga nglanggar aturan kerajaan," jawab wedok mau. "Matur nuwun, kowe wis bebasno awakku saka kutukan kuwi. Lan dadi imbalane aku gelem kok ndadekno awakmu kuwi bojoku." Tembung wedok kuwi. Petani kuwi ya setuju. Akhire petani lan wedok kuwi disepakati yaiku pasangan mau ora kena nyritakake menawa asal usule putri sing saka seekor iwak. Yen ngomong kuwi dilanggar bakal ana kedadian petaka dahsyat. Sakwise rabi, petani lan bojone mau akhire bahagia amarga bojone petani rahayu bayi lanang kang bagus kang jenenge Samosir. Samosir tuh dadi bocah sing bagus lan kuat. Nanging ana kebiasaane Samosir iku sanuli, rumangsane luwe terus. Lan ora tau rumangsa wareg. Kabeh jatah panganan dipangan tanpa turah sithik wae. Cerita lagek. Jining dina Samosir oleh tugas saka ibuke kanggo ngirim panganan lan wedang ing endi bapake lagi tandang gawe menyang sawah, nanging tugase ora rampungake. Kabeh panganan sing saduwuke kanggo bapake dipangan nganti entek. Lan sawise kuwi Samosir keturon ing sawijining gubuk. Pak Tani nunggu tekane anake kanthi klewenahan ngelak lan ngeli. Amarga ora tahan lan ngeli, mula petani banjur mulih menyang omah. Ing tengah dalan petani mau eruh anake turu ing gubuk. Dheweke banjur Samosir, "Hoi, tangi-tangi!" bengok-bengok petani. Mau bengok-bengok. Lan petani ku mau takok ndek anake Samosir ku mau, "Kowe nyapa nang kene? Kok panganane mboten sampe teng bapake?" Bapak iki nahan ngelak lan ngeli.
HP-ne mulai. Bengok-bengok. "Weh Tangi, nyapa kowe nang kene?" Anake jawab. "Ana apa, Pak?" Bapake ngomong. "Lah kowe nyapa nang kene? Dikongkon ngirim maem teng bapak kale minum kale ngombene kok mboten teko-teko." Langsung anake critakake yen anake keluwen. Akhire maeme kale ngombene dipangan kali anake ku mau. Bapake menasehati, "Kamu jadi anak, awakmu dadi anak, ojo sroko-sroko le. Kabeh wis dijatahi kanggo ibukem. Kabeh sampun dijatahi kanggo ibu. Sampun dijatahi dhewe-dhewe. Mugi ojo serakah kali panganan. Panganan bakal teko dhewe yen kowe sabar. Agenda teko kula yen ana salahe perkataan kula, omonganku, mohon dimaafke nggih. Saya wangsul. Wassalamualaikum warahmatullahi